Aku diambung. Aku diambung Pak Cahyakun tadi. Ayo, rene yo. Masyarakat Manjung kathah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Neh. Ada. Apa? Aku diambung Mas Sulomo. Masyarakat Manjung tambah bahagia mulia. Amin ya rabbal alamin. Wis elok temenanan Jan. Ya iki sing jenenge Winong Nawangsih. Iki wis penggemare walah luar biasa ning YouTube kuwi lek anggere Winong metu no iso wah penonton mak grutuk. Ayo. Saya perlu konfirmasi karo kowe iso ngejaki sinden kuwi nyapa kowe. Kene tak duetke karo si Mbak Birgita coba kaya apa. Ayo, ampun ini mung petuk. Ayo, nggih. Aja ninggal aku trima meneng. Aku puji aku seno. Dalam hebat dari. Ha, kita. Panjenengan kaya ngerti lek arep longgahke ngangge seragam dagelan ngoten niku. Nggih niku mau kula diguyoni kalih Mas Naryo ora nggo blangkon sisan ngoten. Iya. Kula liwat mriki lho Mas. Nggih to. Dikira bintang tamu niku lho. Nggih, dikira anu Cak Mio jenengan. Nggih. Cak mondol. Mondol. Nggih. Pas prei niki. Kula ngelengke mriki. Ngelengke. Kagungan usaha rumah makan barang. Alhamdulillah. Lah aku ora tau diambirke. Lah jenengan teng Solo Mas, teng Karanganyar kok. Ora tegese lek pas teng Magetan sok tanggal 20 lah teng Magetan melih. Nggih. Di WA mampir. Siap, nggih. Ning niki anune nyun sewu Mas, dagangane tesih cumpen. Maksudnya niku jagani ben mboten mambu ngoten lho. Oh, omongane wong cetil iki ngono kuwi. Mboten estu, jenengan mungkin jenengan pinarak Dek Birgita nggih pun prisa mriku. Kula niku Birgita saksi. pun ate mriku. Urung. Urung to? Urung. Lah tak bungkusne kae. Urung ndi ora ngapusi sampean. Sampai nek nderek Mas Yoyo niku mbok yo ngetokne aku sithik ngono nyapun. Jujur Mas aku sebagai wanita harus mengedepankan kejujuran. Oh iya. Contohnya bulurah mesti bulurah iki piyayine mesti jujur. Bulurah sing ndi? Lah niku bulurah ibu jenengan iki. Sing kene Bu Lurah Manjung sapa? Asmane sapa? Asmane sapa? Hayo kowe. Mula dalang lek omongi dirungokne ora. Ayo, Ora sapa? tiktokan ae. Mboten sinten Pak? Ha, nyun presarana. Ayo. Sinten Pak? Bu Linda. Oh iya Bu Linda. Harus sing nanggap barang ora ngerti jenenge ora. Ngene padha karo Dimar lampu pecah toronge. Amar turu ora ngerti jenenge. Nggih Mas, pokoknya nderek belajar kali jenengan, pokoknya jenengan selalu sukses selalu kalian tim pengrawit Madang Karang. Nggih. Nyuwun pangapunten nek kula nyepili setunggal-setunggal wonten niku kula betek-beteke nggih. Napa nggih? Ngefan kula katut anu kalian jenengan. Nggih, mboten napa-napa wong lek pas kula praining nggih tumut sinten-sinten kok nggih. Biasane mboten namung nyindeni wayang, tiyang obong boto mawon disindeni to. Nggih, ngoten niku. Nggih, kula nggih nderek remen jenengan, kula mantau terus teng YouTube jenengan nggih sukses luar biasa. Tidak hanya entertain dan hura-huranya, namun garap lakon dan drama adegan jenengan jos luar biasa. Nggih, sing kula tiru nggih jenengan Mas. Ha nggih, matur nuwun. Hebat. Lek niru ya pirang persen aku ya neono ora. Lah nggih mengki kula betakne rawon Mas, kula sowan teng Karanganyar. Rawon. Ben bengi wayangane rawon pisan. Lah rawone Darien niku benten lho Mas. Oh, warunge jenenge apa? Darien. Oh, Darien. Nggih. Bayare keri. Oh iya. Seperti Madang. Furis nggih. Sampe nek melu Mas Putut piye Mbak Birgita? Nggih seneng Pak. Seneng karo melaku, seneng dijujur ya? Seneng melu Mas Putut Pak. Soalnya mesti rampungnya jam 2:30 wis selesai. Ngoten niku. Trik kula ngoten niku Mas. Awakmu cah enom nek ra kuat suwi piye to?
Aku sing wis semene anakku papat lho ora jam 4 ra marem lho ora. Terus mesti jajannya mesti banyak mesti. Banyak piye? Mesti ditumbasnya jajan kalian Mas Putut mesti. Bojoku sing numpakne aku ora. Budala. Oh, kowe wedi bojomu melu to? Nggih. Layak ketok wedi men kowe ora. Lah delok wayang aja ngejak bojo. Nek jenengan ajrih mboten kalih Mbak Kasim. Oh, nemen. Aku lek karo Bu Kesi lek ning omah basa. Jenengan. Oh, basa nggih. Bu Kesi ya basa. Dadi lek pas enek tamu ngoten ya. Oh, monggo Mas Cahya niki unjukane kagem tamu. Ngono kuwi. Monggo dipununjuk. Oh nggih. Nek tamune kondur, kondur ngono terus langsung nyedek aku karo malang kerik. Panjere gorene kek. Apal gawe banyolan kuwi urung kowe? Anu, kula catet Mas. Catet iki. Napa jenenge live streaming jenengan nonton kula klumpukke bahan-bahan niku kula tulis sedaya. Wah, nggih. Wis monggo pokoke saling mengisi kemawon. Nggih. Titip anak-anak yen nakal mang jewer pas tumut jenengan. Nggih. Sinten Pak maksudnya? Sinakali sinten? Hah? Sinakali sinten? Tegese pamane awakmu apa Mbak Dian melu terus jaraki dalang mang seneni ra apa-apa. Lah ngapa Pak niki napa niku budalange niku Besti kali niki kok. Hah? Besti kali kula. Apa sinden ya? Mboten. Oh, besti lahire batine mbuh kuwi asine. Nggih. Wis saking jenengan niku saking takut kepada istri Pak Mas Putut no mboten ora. Mboten kula gagah Mas. Yo Mas ya. Los kula gagah. Los. Ketoke dalang sak donya sing paling wedi karo bojo aku ketoke. Lah betul ya. Oh iya, barika aku tak tegas saya. Bukan sesuk teko omah tak jak upacara. Ayo, sigar, brak. Siap. Oh, piye? Piye siap gerak ya? Siap gerak. Tak kira tak sigar, brak ngono ya. Nembango piyai loro. Ayo. Nggih. Apa, Dik? Lintang asmara apa-apa ngono. Oke. Oke. Utawa apa bebas. Nggih. Heeh. Iya boleh, Boleh? suara boleh. Ya, saya nak jupuk HP sik, Dik. Nggih. Halo. Lho. Kuwi lho. Katresnan sejati. Oke, lintang asmara wae, Dik. Aja meksa to, Bir, wong kono lagi senenge karo lintang kok ya masalah. Lintang Mambayun. Pancane jenengan. Nggih, coba Mas Putut Puji Agustina. Wah, elok. Sarjana seni, magister seni. Wah, elok tenan. Dasare ya buke Mara Sepuh ya lurah mula ya wis. Wah, top. Nggih. Nggih, biasa, Mas. Biasa. Mbok menghormati karo Mara Sepuh. Kula sing maksudnya biasa niku kula. Oh, nggih, siap. Nggih, jan piyai gedhe dhuwur. Suarane apik. Mboten. Nggih. Sampeyan karo Birgita ketok ya serasi ngono modele. Mas. Bojo kula ten mriku lho. Mboten apa? Kula niku selerane sing sepuh-sepuh kados Mbah Amin ngoten niku Pak kula niku. Kula niku senengane pancen yang dewasa-dewasa ngoten. Bener lek Mbah Amin bener dikeroki ae sare deke. Jenengan wau ngendikan merdeka ngoten Mbah Amin mboten langsung merdeka lho Mas. Piye? Lah nyaur nun ngoten. Dalem. Enggak. Mangga diaturake Lintang Asmara bagaikan cinta kasih Bulinda kepada warga masyarakat Manjung, bagaikan bintang yang menjadi contoh dan kiblat. Asmara adalah kasih sayang untuk kemakmuran warga masyarakat Manjung yang tercinta. Tepuk tangan. Sing nonton ora umum Mas. Sami jenengan yo ngeten iki sami. Mboten patek Mas. Seprapate men mboten enten kula. Mula lek sampean pengen akeh sing mirsani. Carane pripun? Carane penonton iki ana dhuwit 50-50. Mang nonton kula sewengi gelem ngono. Mayang warep nyalek niku kok. Lha ya kuwi suwi-suwi wayangmu entek wingi kok dol. Monggo. Monggo Mas Noval. Ya, nggih. Fabes. Oke. Bersama dalangnya Magetan. Mas Putut. Masakane Mas, penontonnya ndak kelihatan. Bumi kesel gengimu. Urupin gede. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati Satyaku bisa anduweni marang Satya Sulaksmi. Oke.
anggahaken menapa wigatosipun. Ring bongkotan ditugel dingge celengan anyar ditolong malih nginten manten anyar ditungkala jengking. Yang para ratriya daya eling manis sing ati sodaku bisa anduweni marang sajaban non sinawi Bodro matur nuwun. Wah, kula Mas ngoten niku. Masa pun tinggi Mas ngoten iki. Napa? Sing napane lirike ndisiki ngoten niku pun tinggi kali Mbak Tutik. Oh, wis. Dek laire wis ngono kuwi kok. Kat laire wis ngono kuwi. Ha nggih. Nggih Mas, sukses selalu kagem panjenengan. Anu ibune jenengan Bu Lurah nggih tindak. Nggih, tindak menika kula. Nggih. Bu Lurah pundi nika? Purwodadi. Purwodadi. Nggih, sugeng lenggah Bu Lurah menika nyenteng kampus riyen menika adi kula. Nggih. Ten mriki nggih adine jenengan tetep. Nggih, tur yo lek sekolah yo sregep banget lek bolos. Ayo. Mboten Mas jenengan. Mbok yo mbela kula sithik-sithik ngoten. Mbela no kalian jenengan ora mbela iki. Nggih. Pun Mas nggih. Anak kula nangis lho Mas kula nyanyi. Biasane dalangi bendang iso mulih anake dijak engko. Jane ora rewel dituwapuki, nangis kan gak mulih pisan. Berarti sing napuki mbahe niku sing mangku mbahe kok. Mbahe ta. Nggih. Matur nuwun Mas. Terima kasih Mas Budut. Siap, sehat selalu, sukses selalu. Siap nggih Mas Tenebo. Nggih. Luar biasa. Birgita yo nate nderekke, Mbak Uun yo nderekke. Mbak Dian yo nderekke. Ayo, kapan-kapan Bu Kesi jaken Mas Budut. Ayo ora apa-apa. Heeh, mulai Bu Kesi iki nderekne Mas Putut ngono sawengi utuh ning Magetan langsung Winong tak telepon. Di mana kamu? Jalan yuk. Ayo, nih Mas Ayu Winong Nawangsih ayo. Ku tak tang. Yo Nong, coba kayak apa? Ayo berpacu dalam melodi. Yo. Dalu Mbak Winong Nawangsih.
Iya Pak, selamat malam. Nggih. Sehat selalu walaupun dengan bahasa Indonesia ucapkan selamat sukses untuk warga masyarakat Manjung dengan kata-kata dan kalimatmu sendiri. Monggo. Oh iya, ya aku diambung karo Mbah Amin. ya Mbah Amin ya ndak apa-apa. Aku diambung karo Mbah Amin. Terus? Masyarakat Manjung muga-muga tambah rajin. Oh iya rajin. Lek ngibadahi lho Pak maksudnya. Iya betul. Iya, Nah itu. liyane ayo aku diambung. Nah. Aku diambung Pak Cahyakun tadi. Ayo. Rene yo. Masyarakat Manjung kathah rezeki. Amin ya rabbal alamin. Neh. Ada. Apa? Aku diambung Mas Sulomo. Masyarakat Manjung tambah bahagia mulia. Amin ya rabbal alamin. Wis elok temenanan Jan. Ya iki sing jenenge Winong Nawangsih. Iki wis penggemare walah luar biasa ning YouTube kuwi lek anggere Winong metu no iso wah penonton mak grutuk. Ayo, Keluar. Para jim sitan priprayang ado metu kabeh. Ayo. Keluar, Pak. Keluar. Ayo. Iya. Keluar ora. Iki ana pamundhut sik. Sugeng dalu bocange kula nyuwun lelagon podang kuning nggih kagem Ibu Kepala Desa ugi Bapak Ibu perangkat ugi sedaya warga Desa Manjung ugi dumateng penggemar kesenian pagelaran Ringgit Purwa khususipun Mas Gondo saking Kota Madiun kali Mas Eko Lumadi saking Desa Teguan Jiwan Kabupaten Madiun nggih. Sekian nyuwun doanipun bocange mugi sedaya warga masyarakat Manjung guyub rukun tansah pinaringan sehat tebih saking sambekala anggenipun tetanen lan beternak mboten kenging hama utawi ama utawi penyakit menapa kemawon. Allahumma amin. Saking kula Eko Mantri. Ha kuwi. Si enek iki saka Pak Pardi kucing, ora enek kucinge. Pensiunan apa iki? Apa iki? DAAU Halim. Oh nggih, minta lagu waktu apa iki? Sembahyang kalian urip apa iki? Bisa nggak sih Pak bacanya? Tak macane ya Pak. Wow. Tak bacain. Ya. Ini tuh Pak Pardi pensiunan Daal Lah, ya toh. Maksud toh. Daalul Halim minta lagu waktu sembahyang dua urip Ana kutha anak ta cedhe sesideman. Ya, Ku lho Pak, urip sesideman. Iku Pak permintaannya. Sik bentar ada saweran untuk Mbak Winong 200.000. Tuh loh Pak, ada saweran untuk Mbak Winong 200.000 katanya. 200 loh Pak tulisannya ini loh Pak, ada saweran untuk Mbak Winong 200.000. Mbak picek 100 asline. Loh, Untuk tambah-tambah dhewe. Loh, ini tulisannya 200.000 Pak, jenengan ini dalang kondang kok malah ngutil iki lho. Loh, iki ora perkara util utawa pelit. Lah, Sing pripun? jenenge 100 ya omong 100 aku ngono Lah kuwi. tulisannya 200 sih gimana? Kowe ngengkel 200. Iyalah. Bu Lurah mang tambahi 100, Bu. Malah njaluk karo Bu Lurah nggih. Gampang aja ngitung kaya ngono tak 200 ya. Iya ya Pak. Kecil ning Mbak Ben ayu banget pisan ya. Apa itu? Mbak Ben itu apa? Hah? Mbak Ben itu mana? Apa Itu apa ya seperti sanggar seni yang ada di daerah sini gitu. Oh, Tempatnya para wanita menari-menari gitu loh ya. Oh, jenengan nggih nate mriko, Pak? Jenengan nate mriko? Tahu karo Putut iki lho. Oh, iya toh, yo. Kowe ora ngombe kuwi. Pilihan antarane iki podang kuning apa sesideman. Saya tadi sesideman sudah ya? Oh, belum. Ben nuansane beda ganti podang kuning. Mau lah sambung wanci dalu. Enggak apa-apa, Pak. Saya nyanyi podang kuning. Loh kok ora apa-apa? Iku ora apa-apa rumasamu piye. Ya udah saya cuma tanya aja. Kenapa sih? Ya, patih podang kuning. Ayo coba kaya apa. Ayo, jaran.
Saya mau nanti podang kuningnya naik jaran, boleh ya? Oh boleh, engko sing kedua. Sampeyan karo rada geser-geser ini ra ono. Sing kersane kan ketutupan kamera, ketutupan sone blonder. Oh iya. Sini ya, Pak. Blonder ini kok sone ning kono melu tampil. Oh iya. Ini boleh tak bawa pulang enggak sih? Ini boleh tak bawa pulang enggak sih? Oleh ning bar kuwi dikepuri wong sak desa kowe. Kuwi durpres ya. Oh iya. Nggih, bar iki ku diaturake durprese. Iya. Nggih, coba. Nggih. Pinong nawangse. Nadian yo. Ayo guru wilangane kakean. Nadian wujud temong peksi tak kepruk lho. Aku igur ngentintingan malah melu yayu-yayu. Iya. Kok yuyu ya apa sih, Pak? Lah awakmu kuwi kok nembang yayu-yayu ora. Alus manis nengsam make Winong isu-isu yang gregetne kok. Kenapa sih? Lah ki mawon enek mau ninting duduke laras yayu-yayu. Wong kuwi melu-melu yayu-yayu. Iya. Biyen aku nano-nano ngono. Kaya permen ya, Pak, nano-nano. Enggak, Pak. Itu tuh saya tuh kan sebagai ponakan yang baik ya nurut sama omnya toh, Pak. Ya, maaf toh. Mosok yo dalang padake permen. Wis seneng permen apa piye? Suka. Nah, suka aku tak tokone kowe sing ngemut. Ayo. Iya, jenengan pernah nggih gadah? Gadah toh permen. Apa? Duwe Hexos. Golek isi podang jenar ibu bunga nyanding bisa Jos luar biasa. Kejaba iki kanggo panglipur ngaturake podang kuning. Podang kuning juga doa terbaik untuk seluruh warga masyarakat Manjung. Podang adalah burung yang terbang, kuning adalah emas. Semoga bersama Bulurah Linda Manjung terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo ngaturake podang kuning lagu sakral untuk Madangkara. Monggo. Mubeng
ganteng jogetmu los luar biasa. Njaluk 200 ta mau? Iya. Ya, 200. Nggih, terima kasih. Nggih, sami-sami. Cahyo Aja kowe iki Pentati. pon aku ra tak sangoni ngono iki. Iya, terima kasih ya, Pak. Ning sawangen amplopmu sisuk-isuk lek kok buka. Genahke long 200 wisan. Kok kamu jahat banget sih, Pak? Enggak. Aku enggak pernah jahat sama kamu kok. Aku enggak rela kalau kamu dijahati sama orang. Apalagi kalau sampai kamu merasa kesakitan, aku semakin berbes milih. Ayo. Iya. Tur niki pamundhut saking Bu Lurah, Bu Linda ngersakake Roro Jonggrang sing kakung ingkang nyekar mangke nggih Pak Sumanto piyambak, Pak Lurah. Ayo. Mriki Pak Lurah, nggih. Medine kali sinten Mbak Tuti to nggih? Nggih. Pak, nggih. Nggih, mriki Pak Lurah. Jan nggih. Dasare ya Pak polisi gagah gede dhuwur mriki. Wah, nggih. Monggo, Mbak Tuti dikancani yo sing ngapalkan sampean iki Roro Jonggrang. Ayo, kaya apa? Nggih. Nggih. Ngastomik Pak Manto, monggo. Nggih. Iya sering menyimak awake dhewe mirsani awake dhewe Nadianto lumantar YouTube. Menawi kala mangsa nika napa jenengan WA mboten kewaos nika ngapunten sanget nggih Pak Manto. Nggih, sami-sami Pak Cahyo nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo. Nggih, sugeng dalu nggih. Monggo. Monggo diaturaken Roro Jonggrang. Dados, yuk. Ora muga yen aku nyandang kasmaran waspadano prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita yen aku lanang jagat putra ratu Beki Prabu Darmamoyo aku duwe ati seki padha wasa Roro Jonggrang manuto satu garwa Yo Jonggrang panuwun Roro Jonggrang aja kowe ayu tenang
Pusaka prajuritku kalah perang mula kowe dadi wanita wanita keparat ora ngerti yen aku lanang jagat oh putra nate Prabu Darmamaya aku kuwi ati sekti Pandawasa loro tutan manoto Prabu Darmamaya Pak Manto wah dan nembe ngertos bilih jenengan swantene ya jos sae. Mangke gara-gara melih lho Pak nggih. Niki enten sing ngersakake lintang kok lintang asmara. Loro asmara. Jenengan ingkang kadhawuhan nyekar wah jan elok tenan nggih. Kuwi jenenge Pak Polisi yang berbudaya ngono kuwi. Heeh. Iki mau sing runtang-runtung karo Ndara Janaka ana ing Taman Maduganda sapa, Mas? Yen ra kleru iki sing Awawangi ya kuwi Dewi Wara Srikandi sing meguru manah. Ya. Ning kae sawangen kok semune ana dayoh yen ra kleru. Kae iki garwanata ing Ngamarta Sri Puntadewa ya kuwi Dewi Drupadi. Tek rawuh rene ngapa lah ya mulai ndang disiagake magita-gita awake dhewe ladi karo panjenengane tak derekake Mas. Oh